Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Selamat berjumpa dengan seni jaranan apa iki? Campur sari selendang sutra ingkang saking Kedung Geblak Kedung Gebang Tegal Delima. Matur nuwun nggih, nggih. Oh, aturan nggih. Kasih teng wingking mriko. Nggih. Omongane angel. Dalam rangka syukuran pernikahan panjenenganipun Mbak Silvi. Apa ki wacane? Joel. Oh, dan Mas Joel nggih. Serta orang tua Pak Supriyadi dan Bu Sulis, muga-muga tansah lancar dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin, sentosa selalu. Oke, sing kono kok kompak banget loh. Allahumma akso, alhamdulillah. Bersama selendang sutra ugi. Nggih, monggo nggih niki sing tukang nyarang udan ben ngalih. Nggih, ngono. Iki ngrusoi iki rambut geni iki. Niki selendang sutra siang menika nampilaken hal yang luar biasa. Wonten grup Kubro Team gitu. Mengke ugi wonten reok, ugi wonten sungkel meja. Ya, mungkin sing rada bengi sungkel sego. Kalek luwe. Nggih, alhamdulillah. Nggih, muga-muga tansah bahagia nggih. Pripun terus? Bu, sing teng riko. Ya Allah luar biasa. Ringen pitu tibake lek awan ketara najan gene boto wonge putih-putih lho. Ya Allah, kula roh ya lagi iki biasa roh iki nak bengi tok lho.
luar biasa, luar biasa. Niki jaranane niki nggih insyaallah sedina suwengi nggih Bu nggih. Kalih mengke dalu nggih. Nggih. Ah Pak Palen mengke dalu pun wangsul riyin masalahe rono-rono ya wis entek selo nggih to. Iku lek gelem nambah suwengi kas, Mbak, lawake bayar separuh mawon bengine nggih. Separuh DP, separuh donge sesuk. Wis bareng. Ayo Mas, kendange Mas. Kalih ngenteni Pak Pentul. Yo maine teng mriki rombongane teng cedheke kuburan ringen pitu lho. Lah aku klithih. Lah terus sing pareh gumun kula sita. Lah sing enek tarupe kene kok jaranane ning kene. Kok murat-marit to bengi awan iki Mas aku. Rombongane nang kono, ya ta. Sing duwe tarup kono. Jaranane. Ya wis ben wis sing penting dadi duit. Nggih. Ndi? Ayo Mas, gawe ning anu Mas. Tinggal katresnan, meneng ya. Ayo, ayo kok tak wehi garapane. Iki gamelane anyar ya Allah, petang juta 640. Wis 7,5. Yo. Gong, sapa mbul? Mas tukang syuting, ngapunten Mas tukang syuting yang ada di sini. Sing syuting aja muk sindene tok, aja muk jaranane tok. Sekali-sekali yogane. Coba ayo syuting sitok-sitok. Ki jum, apa ngarani? Jum. Ah coba jum. Ayo ndut ngadeg ndut ben ketok. Kok pengegonge sik, ya kok pengegonge. Ayo ndut, ngadeg ndut. Kowe ben kondang, kowe awur karo ulo gepeng iki lho. Supar ki ngene-ngene jagat lho Mas aku. Nek ulo keplindhes montor. Selendang sutra gelem main gebyare luar biasa. Seragame lho sing nyenengne. Santunan yatim piatu. Dan ayo Mas rada minggir riyen Bu, awas Bu. Nggih. Keretane teko nggih. Oh kaya nyewa sepur-sepuran barang. Ben tenang bentuk Mak Ninah nggih. Oh nggih, ajenge ngejum pengegong, monggo. Oh njaluk foto. Lanjut njaluk sayang, njaluk foto. Monggo sing teng mriko sing dereng kumanan kursi monggo langsung mawon. Nggih, sing dereng mam teng wingking, monggo. Penyisan gitu. Wong niate syukuran kok iki. Monggo, yo sing urung man kursi nggih. Terima kasih. Mboten no, Pak. Aku malah ora kebayar aku lek linggo ae gitu. Nggih, Mbak elek pateng nih. Situ anu. Hop. Mau aku lek model ngene iki, aku lho karepku kowe iki tak kon guyu. Kowe iki mesem mo, pengendang sedih ngono lho. Ayo lho, wajahmu lho wajah. Ayo kaya penyumpret lho, ngenes kowe tarik mekar. Ayo, mesem ta ayo. Jiro lu, ayo. Nah, adem kono. Nalika
cek mas, cek mas, cek mas. Nangis sajrone atiku. Ayo iyo iyo. Nalikane kamu ninggal aku. Nang setyo Ora krasa aku kudu sambat karo sapa. tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya du ing wuni. Taun nono windonono tak anteni nek isih ing tresno balungno kok bebasane omong katon katon sliramu wae Ambung siji panyuwunku Sirapan mas janji-janjimu Aku kang setya satu tak enteni kanthi satekamu Pak Kentul gak tau iki ngopo semangat semangat nggih mlaku kok kono lah kowe mlaku kok kowe macakmu nang ndi to lehmu rias iki ning ndi lehmu rias ning ndi kandeng kuburan bae tapi karo apa jenenge karo fisik karo olahraga karo olahraga oh ngono olahraga penting ha iki ra aku eling piye awan iki ra kowe yang ngisi jaranane penyet sapa penyet to masa jaranane sapa kalare sih apa sapa to supar ya yo bentuke kan merending cemet ngono to ya oh iya ya iki mau akhire kowe teko rene iki ning panjenengane sapa kowe kan rong cetha to kowe ben genah iki acarane syukuran tegese ngekarne to lek rabine wis dek kala kae saiki iso nglumpukne saking dhuwit turah dadi ya digawe ngene iki wong syukuran iki ya ngene iki dadi wong syukuran iki ora kur digawe apa ngono ora iki yo wujud syukure kei dhuwit panjak yoga nek nanggap kandu pentul ngono kok ya wis bae pemaine kabeh wis diwehi kabeh oh sing dirabeke kowe ben cetha ya sing dirabeke jenenge Mbak Silvi oleh Silvi oh selfie goblok goblok kowe kalau mbak kae sing duduk ning kono kuwi seragam kuwi lho sehat lho anu Kang Garwa Kang saking pundi anu Mas Kakung gak bisa Jakarta Mas Jakartanya mana Mas kebetulan apa gue kan asli kelahiran Jakarta juga loh, emang Jakartanya mana saya Jakarta di belakangnya Pak SBY oh dekatnya di Lele di Lele di sana saya kerjaan jualan tempe oh berarti dekatnya bakul tape iya tapenya yang melekete itu nak atau yang bener tol kowe ngawur iki jenenge Mbak Silvi sing lanang jenenge Doel angel ya jenenge Doel Silvi itu apa tuh Silvi silsilah silsilah iki iso bedak-bedake amar wong tua iso wong nom iso oh penyesuaian cilik iso Silvi sila-sila figurnya sangat menangan oh wong mesti gampang menangan oh sing lanang kalah no carane heeh Yoel ki ya wis jangan tewel ngawur Pak jeneng kok angel oh bapake jenenge iki bapake Mbak Silvi iki ya jenenge Cuplis apa to kowe iki
Supriyadi. Oh Supriyadi. Supriyadi Su. Oh. Sugih ing pambudi. Artinya banyak akal bagaimana mencukupi keluarga. Prigel tandang gawene. Antuk idi pangestune wong tua. Oh Ditambahno bayar aku engko. Kowe iki mlayumu rono lho. Nggih, butuh sesuk wayahe bayar mekar. Ya muga-muga Pak Supriyadi krungu ngono ya. Gak krungu ya kebacut. Pundi Pak Supri? Lah iki wonge klithah-klithih. Tekor kok tangan ora ngawaki. Paringi sehat terus Pak Supriyadi, wis pokoke tutuk lah ngomong anak putu Pak. Amin, amin. Kowe lek ndongakne kok tenanan to, Dul. Wong iki sing tembung sing penting ki Alon to. Sing penting ki ndongakne ki lahir batin ikhlas ngono. Yo, sing ibuke garwane Pak Supriyadi jenenge Sulis. Suge ing pambudi padha karo kuwi mau. Lis agas. Lis tegerse kalis ing sambikala. Oh, muga-muga sehat ora ning alangan apa-apa. Iki panjenengane Bapak Supriyadi iki nganu Dul iki mosok apa ta urung Kristen. Oh, Protestan apa anu apa Jawi Wetan Katolik. Oh, Katolik. Katolik lho, Kristen iki soalé akeh. Jawi Wetan, Protestan, terus Sang Timur, anu Katolik. Sang Timur ya saka teko. Curate teko aku lho Kristen Sang Timur, aku lho roh. Ya nggih sing iki. Nggih. Anu Pak Pri kula aturaken berkah dalem nggih. Kula mboten ngerti wae. Oh iya. Berkah dalem. Berkah dalem. Kowe kok ngerti ya terus. Aku repot masih anu main karo kowe. Ning pura iso, ning masjid iso, ning cedhak gereja iso. Kowe kok hebat men. Tanggaku sampai bingung luar ngelencer ngene aku iki pentul jane riyayane apa. Ora genah. Lah jane kowe iki kowe puji-pujian cara aku ya iso. Puji-pujian iso kowe. Sembarang aku. Puji-pujiane wong Kristen iso. Coba lek pengen lek iso coba kendange Mas. Ayo Mas. Nang hitilat. Yang. Salatu. Ini nganu ya? Kuwi Islam. Islam ya. Beh, goblok ndul iki. Ayo coba. Aja anu Iya Pak Pentul. Nggih. Ape munggah monggo. Monggo. Ibu Sulis. Nggih Bu Sulis monggo katuran. Dung. Ayo disupat. Monggo. Matur nembah nuwun. Jan, cek kaenak ngene iki. Matur nuwun. Dul. Ngapa to kowe kok nangis iki? Kok kebeneran bayar lampu listrik? Yo alah, Bu Sulis iki ketoke wong ora ndayani mara-mara ya nyangoni. Kayo kok jenenge nyolong pethek iki ngono kuwi. Iya. Nyolong pethek iki ora ngetoki tapi Bu Sulis mau maringi pira to ngono kuwi? 100. Ya wis ki trimo ya, Dul. Ayo. Kok randang nyanyi ngenteni apa? Enteni Pak Supri. Lek Bu Sulis ki 100, Pak Supri ki 200. Olah mengeyel. Ayo Mas. Ngono Mas. Duh. Alhamdulillah kurang piye. Dalma Purwamudha Nuwun Gusti merkahi. ya Erta. Wongso aku jane. Sik nangismu kok saya nemen. Iki bojoku lek ro siaran langsung nang brebas mili. Kok nemen-nemen kowe iki nyapa to, Dul? Aja nangisan ngono to, Dul. Nangisku ora mergo getun. Lah nangismu mergo apa? Enteni Silpi kok gak munggah dintang. Lah karepmu
kuwi lho piye? Timbangane kok gedo-gedo lakon ngono. Iya. Kok deng. Ya yo sek dang. Gak kok kowe iki kok nangismu. Grentes. Aku timbangane kok ngenteni kesuwen. Lah terus karepmu piye? Ya nandang nyanyi nyapa? Sundang cacek. Pandang. Nek sampai Silpi munggah gak kemanan wektu kan mesakne. Iya. Kudune Silpi ya. Kemanan wektu. Oh ngono, iya. Deng. Sing aja kowe iki dang. Tanganmu sabar. Innallaha ma'asobirin. Maksude Wong sabar kuwi ditek-itek kancane, Mas. lambemu. Kowe ngenteni sapa? Silpi. Deng. Mbak Silpi terae pinter lho, Tul. Lek munggah ngejak sing lanang pisan. Arep diceluk wis gak kenek. Atire ngirit. Ning iki jenenge berkahin Gusti. Berkahin Gusti iki pira-pira ya kudu disyukuri. Lali kok gak nangis. Apa wis entek? Kira-kira sapa neh ya? Kowe iki Tapi aku mbiyen men duwe bojo kaya Silpi ngono ku lho. bojomu yang ngono. Ayu mbiyen ki pacarku. Ya wong. Yo kirek. Yang ngono lho. Ayu kaya Mbak Silpi ngono kuwi. Terus pacarku. Terus. Nalika kuwi aku rak pacaran. Wah karo sing bojomu kuwi. Terus. Arek ngono rak terus apa jenenge aku gara-gara tak disemantani. Nek nyemantani piye? Aku rak turu ning jero kamar ngono to. Heeh, lah terus. Lah, arek ngono kuwi. Lah tururan ning jero kamar apa ning jero sumur to, Dul? Lho biasanya aku karo pacarku ning jeding. Turu ning jero kamar. Lah terus. Lah, kamar. Ayo Mas, angkat Mas. Dodok. Deng. Munggah to munggah. Mas manten. Walah, Mas manten nggih, matur nuwun. Oh, Mas manten. Nggih. Oh, sempat. Sik. Oh, Mas manten. Sik ngenteni adike manten. Aku sing marakne puwegel ngene iki ora usah syuting bojoku roh goleki. Iki soalé dhuwit rawan iki. Cek dodol. Tak kandhani. Lah bojomu karo Mbak Silpi iki ayune piye-piye? Omak kowe kan turu, kowe kan manten resik anyaran. Manten anyar lah karepe. Lah terus piye? Pirung manten anyar aku jek bakalan. Oh sik pacaran. Turu awor sak kamar. Lah sik bakalan kok wis turu awor. Lho tapi enek selae iki diganggang guling. Oh ngono. Lah terus. Arek ngono, bengi tengah wengi aku gak iso turu, aku kelingan. Kelingan apa? Waduh, Dik. Lah iki dompetku ndengil keri nek arek rekreasi. Terus. Lah rekreasi ning pucuk Gunung Tengger. Terus. Lah tak baleni to. Tak baleni. Ning Tengger kono. Ning Tengger. Lah terus. Arek ngono balik. Teko omah. Balik turu meneh. Heeh. Turu meneh iki bojoku nyemonto isuk. Piye? Dompet keri. Heeh. Keling-kelingan gunung. Heeh. Keling-kelingan jurang. Heeh. Diparani ditekat. Terus. Lah iki kok keling-kelingan bantal guling kok ya ora nekat. Kok ora kok gijarne to? Marek ngono kelakon ijapan aku sampai 16 tahun kan gak ndek anak. Lah terus akhirnya Waktu kuwi aku duwe aji ponco aji lembu sekilan. Lah kok iso duwe aji lembu sekilan kok gak iso duwe anak? Lah aku mbiyen dibacokno ketoke kenek. Tiba Gak kenek. Bape. Duwe lembu sekilan kurang. Berarti kurang sekilan. Oh. Lah aku dijojoki ketoke kenek. Kenek padahal kurang sekilan. Lah kok apa hubungane terus gak duwe anak kuwi? Lho sebabnya apa enggak kurang sekilan dadi ora teko ngene. Oh ngono. Sik totol. Kowe bebojoan kuwi kowe aku gak tau krungu. Lah kowe iki tukaran karo bojomu iki piye to, Dol? Resepe apa? Kak Silpi iki nek ge sekolah. Loh, berarti adek sekolahan. Oh, maksudnya kena ge sinau. Oh, berarti kaya buku. Mriki mawon dalane. Aduh. Lah terus. Ya iki engko piro iki? Berkat dalam.
terus. Maksudnya kena ge contoh. Oh ngono. Apa to gunane tukaran karo wong wedok? Kowe berarti gak tahu tukaran karo bojomu, Dul. Tunggal gedhe ora tau krungu pentul kok gembrah. Oh ngono. Lah kowe lek nesu piye? Aku sekali nesu pokok bojo tak tekek ya wis. Ya kuwi malah mati. Penting gak dirungokne wong. Lambemu. Makane apa hal syukuran ki penting apa ta? Syukur. Mensyukuri paringing Gusti. Mensyukuri nikmatnya yang telah diberikan kepada Tuhan. Wah, bocah-bocah iki kabeh ya kumanan. Oh, alhamdulillah ya. Awake dhewe ya kumanan. Kumanan. Tangga dulur kabeh melu seneng. Kali. Ya engko bengi sik ditambahi suwengi lho, Dul. Apa? Bungkar. Oh, melok perlengkapan. Iya, ngono. Ayo, nembang wis nembang ora? Ki suwi kangen karo suaramu. Mas coba Mas, di Jawa Timur nih Mas. Sarip tambah oso. Awan-awan aja tuku tahu. Cek low, satu dicoba, low kawan roh, orang sumber sewu, bersama kawan atau kopau, lose. Kowe tak suwambluk dulu. Terus saiki son sing dirungokne iku. Gitu. Aku arep ngitung lho Dul. Yo ngidung. Kon ndi ki mau? Gember. Awan-awan aja menek kates tuku srabi diadai kerja. Dadi prawan aja wetes-wetes gak payu rapi disusul wedhus. Tuku tahu diadai ember prawan ringen pitu sikile jeber-jeber. Sawone di pangan uler. Nek wong bodho aja ngaku pinter. Pak Supriyadi sing duwe gawe. Muga paring ana panjang umure. Akeh ana sehate lan rejekine. Ben bisa tutuk momong anak putune. Sing dirabeke jenenge Mbak Silvi. Cahe ayu tur merati. Dasare ayu gak duwe gengsi. Muga-muga dadi bocah sing bekti. Pelawake jenenge Gandu. Areke lemu tur seneng guyu. Sayang sithik akeh do kanca-kanca. Lek guyu rek kaya asu. Asu. Alah to asu. Sing apik to, Dul. Api asu ki api lho. Apike asu. Oh lah goblok kowe asu kuwi contoh. Contone piye? Asu dah menandakan jelek, su itu baik. Berarti jelek dan baik. Lek enek asu liwat kae kena mbok gisinau elek api. Oh aku berarti tak nurun sing apik ngono. Ngono ya wis berarti aku asu. Kowe asu wis to penak-penak dadi asu. Wis to penak ning ndi pedhok batang. Ya ora ngono, Dul. Sing siji jenenge pentul. Areke trincing tur rada gaul. Sayang sithik rambute gijambul. Mata pabrak bathukku mrempul. Ela elo. Ela elo la elo
siji bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok mergo gak tak blanjani pitik blarok dol ngendhok pira pitik blorok ngendhok papat bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok mergo tak tinggal minggat pitik blarok ngendhok pira pitik blorok ngendhok 400 bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok mergo aku ra adus pitik blarok ngendhok pira pitik blorok ngendhok 7 miliar bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok mergo tak tinggal minggat pitik blarok ngendhok pira pitik blorok wis ora ngendhok lah nyapa jobol lha ngendhok 1 miliar to panggakon ngendhok ora moler nyapa kok panggon joget ta iki lho ya kadung lejingan kok tabane wis mandek lho Dol ora kadung kecilik kok elah elo sawone di pangan uler elah elo nek wong bodho aja ngaku pinter tanka capil ketutupe sirah jenenge capil cendoke wajan jenenge sotil jerone gorokan jenenge intil-intil so tenan kowe nyambut to nyambut Tol Lodruk Mas enek ceritane enek ceritane kanggo rakyate wong rakyate ben seneng atine minangka kanggo hiburane ceritane ande-ande lumut ande-ande meneng sik iki cerita aduh ayo plang tung det iyo sapa jeblok ceritane mbok rondo dadapan makno kuwi ben ro sing duweni anak loro cacahe ayu kulitane mingir-mingir rambute mingir-mingir iki cangkeme ya mingir-mingir rambute ndasmu mingir-mingir kok rambute njebruk kaya makmu arek loro kuwi jenenge Pancalini karo Pancalono Pancalini lunga ning Saudi sing ning omah karek sapa berarti karek Pancalono arek le ora vaksin yo ngene iki lho ndi gandu iki kene iki lho ayo lah kowe kok ngono iya lho Cepet Pancali aku tak sing ning ngarep oh iya wis mau holo Olo besola kole kulo bar. lah kan holo bes holo kole konto bar. lah Olo besola kole konto. kok ora kulit gitu Dol. Olo Cangkepmu meneng kok. Holo bes holo bes holo bes alah holo bes kontol baris gandu kaya wong Inggris ngono ya ayo Olo Lopez kontol baris gandu kaya wong Inggris lang dat ana ceritane apa apa lah kowe iki arep critakne apa mau apa ande-ande lumut apa ande lumut ana cerita mbok rondo ora duwe bojo ket biyen nek rondo ora ndek bojo ayo omahe kidul gunung adoh no ya ape ngeteri sembako bingung Dol gandhengenane wis daftar lek arep priya barang sing kei ragat sapa ART sing ngeterne sakne adoh lho cangkemmu menengo asu iki kowe iki nyapa to
Ana rondo kuwi duwe anak loro sing jenenge. Sik to, rondo kok duwe anak lho, meteng karo sapa? Oh, akhirnya gak duwe anak. Lho lek ganti anak terus aku njejeg sapa? Oh berarti nalika Kuwi terus rabi. oh ngono ya ngomong dodol. Rabi to duwe anak loro. Jenenge tutuk ini karo tutuk ana. Nah, delalah tutuk ini lunga nang luar negeri kan sebenarnya rong balik. Nah, berarti sing Perasan. perasan. Yo. Berarti sing nang omah Ning Hongkong lho mbake suwi. Petok karo kuwi ya. Iya. Berarti sing nang omah sapa? Sepurane aku ora kenal kok. Oh ya goblok kuwi. Lah sing ning omah iki sapa to, Dol? Kok arek tutuk ana kok. Tuh. Apik iki. Oh. Aku malah Jaluk sindane ya, Dol. No. Jaluk puji-pujian iki. Puji-pujian. Jaluk puji-pujian iki lah. apa iki kan? Isinya sepira larang? So to. Isinya Hening. berkabingahan Hening. pinangsit kang dening pangeran. Sik to, nyapa? Mau isin. Nyak iki. Dol. Isin aku. Isin ya sing Oh kebengi. sing nyanyi Oke. bocah-bocah. Ayo, Nduk, sapa iki? Mita, ayo. Setan iki, ayo. Ya aku lek petuk bocah wedok ayu ngene iki sing marai aku imanku tergoda. Dol, tak kandhani. Delon, sing ning teras-teras delon. Roh ora. Apa? Ngrasani aku lho. Iya. Gandu tibake ganteng lho. Rupamu kaya kirek rung sunat. Ganteng apa? Nggih. Ki nduk sapa? Lek mabuk ning ngisor Mas. Lho aku ponakane Pak Pri. Oh iya. Ngene. Mike ora digawa to ya. Assalamualaikum Mbak Mita. Cik. Waalaikumsalam. Lamu nyekel ki rada nengah lho. Kene. Aja mucuk-mucuk lain mucuk-mucuk terlalu keri. Apa to iki? Ik. Mbak Mita, mohon maaf Mbak Mita. Mbak Mita kelahiran asli mana Mbak Mita? Kelahiran dari ibuku. Oh gak rumahnya. Lebih ya? Rumah. Rumahnya di Ngalas Purwo. Oh anak alasan. Iya dong. Iki kan bapak turunan Kethek. Mohon maaf Mbak Ketek. Mbak. Maksudnya cedak karo golongan Tidak kalau Purwo nggih. Purwo. Nggih. Biasa nyanyi di pentas toh. Ya ora no. Kan endi? Kolam lele, Mas. Iki ben nyanyi lho toh. Nyanyi iki yo ning pentas kok. Biasanya kalau nyanyi kan sambil nari kan Mbak Mita ya. Ya ora. Lah piye? Karo ngemik anak bajul. Mosok nyanyi. Tahu tuh mon artis ya nyanyi karo ngemik anak bajul. Iya. Besok pagi jadi ke Surabaya kan? Napa? Kebun binatang. Iki lho, arep nyapa? Ngemiki anak bajul mau. Lah aku tak ngemik sik. Iki rak sinden. Heeh. Tak takoni. Heeh. Bedane apa? Heeh. Sinden karo jadah. Bedane apa sinden karo jadah? Ah, Lek sinden ki penyanyi, lek jadah ki jajan. alah goblok. Lah apa? Bedane nek jadah kuwi lek gawe Heeh. ketan didangsik, Mari ngono dideplok, terus gelar neng tampah. kuwi lek jadah. Lah lek sinden nek Ora gawe- usah didang langsung dideplok kena iki. apa to iki, Dul? Kok iso langsung dideplok? Pengen deplok piye? Sapa yang dideplok? Ngawur. Sinden. Ngawur. Bojomu kan ya sinden. Kowe lek nyanyi sing apik. Bojone Pak Pentul lepet sinden hebat. Kowe to artis kur ngene ora di. Bojone Pak Pentul ya Dul lagek munggah wong do Corak. saking apike ya. Kejungkel ning sor genjot. Tapi kayak baduke jahitan papat kan. Ketakono resepe ben penak suara. Dul, tapi bojomu kae ngane-ngane lho dadi sinden. Aneh. Kadang-kadang suarane kok ora penak, kadang kok seset, kadang kok suarane gak teko barang ngono piye to, Dul? Suarane cekak mergo kesiseten kathoke. Apa hubungane? Napas ki gak iso los. Oh, oleh siseten nyanyine gak lho. Lah pas suarane penak ngono Pas gak kathokan dadi iso los anu. Wong kowe katokan ora? Duh, ngawur ae. Duh, sapa mau? Mita. Mita. Duet kali Pak Poh ya. Apa matamu?
Lah nyapa Iki to? ning pentas boyo menghargai. Lah piye to? Kowe nyeluk Pak Poh ngono yo. Lah piye? Mbah Uyut ngono ra iso. Coba jejero pantes opera tejan. Kalau aku pantes, Mlaku. mlaku ya pantes padha. Terus. Lanange ganteng wedoke ayu lho. Mlaku. Waduh, wedoke ayu. Nah. Nduk, nuntun kirike to. Nggih leres. Kan kersane nyatek cangkemmu, Pak. Mbak Kirek. Kalau kowe dadi bojone Gandu akan Penak to dadi bojoku kurang piye? menyesal seumur hidup. Lah sebabe Gak akan nyampe wis to. kok iso gak nyampe piye? Gak teko. Lah kok ora teko piye? Ganjel iki lho. Ya tak sambung paralon. Nyanyi sayang. Lagunya apa? Duet yo, duet. Lagunya biar semua ikut apa? Musiknya sini, Mas. Oke, hadirin. Lambim. Ben kaya chip. Hadirin, Ale cepi ngono kuwi. Gimana? Bersama Selendang Sutro di sini, bersama Buto-buto Sungkel Mejo, Sungkel Sego, Sungkel apa nih? Nyongkel bokonge makmu. Lagunya apa sayang? Janur melengkung. Jangkur Melengkung. Coba. Kanur. Aku mau ngomong apa? Ya. Neng ngarep ben kira penonton. Yo. Jan, wis ndek bojo apa ora? Ya belum. Nah, gimana umpama Arep mau rapi. ora ndu ora ana apa-apa nang omah. Kudus karek loro mosok dol pisan. Malah entek pisan. Ayo Mas, Tapi aku umpama ndek bojo iki no sing ragati soro aku. lah sebabe Tapi piye saiki ndek bojo kok ngene iki dulu-dulu enek dayoh. koncone. Angger enek dayoh. Permisi. Ya, nggih sinten paket. Permisi. Paket. Tapi bojomu kancane gaul-gaul sepatune gilap-gilap no. Pegawe mekar goblok. Walah. Ngawur. Ayo, Nduk. Monggo, Mbak. Nduk yang anu Mita. Oh, lara wuyung. Kadung ati wis kesasar ring antarane mekare kembang masyota. Tidak boleh mabuk ya, Mas. Oh, mboten, Mas. Sing kiati pareng arang maneh kudu temene seping lantule padha welase angen-angen ringet
omonge omonge tibyane katon gupian oleh gaen direndu kaya ageng omonge tibyane kosong ati ojo gampang diapusi timbyang tuas loro ati ojo keneng diapusi tibyane tong kosong ngaring kuning omonge kopong sing ana nyatane tong kosong kemambian lengan banyu omonge kopong sing keneng dikuku lambyangan umbyak umbul lambyangan lambyang malah kaya untung bunculuk lho. sing ndi to dulu terima kasih terima kasih nggih ya iki berhubung acarane sakeh lho sik sitok engkas ya Mbak ayo Mbak sampe iki Jessica Nadia oke Mendak kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endah ing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan kuwasa mendak kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endah ing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan lagune napa Dek Tina sae niku nggih Dereng lho, oh Mas. dereng napa Banyuwangene sing ketok lho sing kenthel Nggih. Banyuwangen sing kenthel wong Duh Banyu senenge. nggih wis ben Napa? Banyuwangene ben nyoto kok. ben nyoto sing lu gawe ngeluk-ngeluk ngono panas hati ya keneng Oh nggih. ya rasane ngene kalau ya keneng ya Panasihati. oke ayo Mas Nggih. say say arek sepeker
rasane panase ati Kelenti rasane biyen kari sekaken ya ora. duwe demenan dipet uwong liya Sing usah nangis ya ora. awak ngenes yo nongso mula kudu kang sabyar atine kudu nerimo awake nemu jodoh Iki lho Matang. Iso ilang. Hei! Bakal urung bakal jadi Riko teko ison wis rumangsa ya mula kudu jodone ison wis jari seteko kang kuwasa mula kudu kang sabyar atine kudu nerimo awake nemu jodoh kang kediki bakal urung bakal dadi Alex Lara. Riko teko ison wis rumangsa ya mula kudu jodone ison wis jari seteko kang kuwasa muga-muga Riko seneng tentrem ayem salawase tinggalan isun dewekan ojo Riko pikiraken Aku wis ya wis aja nangis warga Banyu Mata sing keneng Dinggo tombo timbang jati molo jangur kowe toliyo jengko toliyo Para cuma Riko ngomong sayang Para cuma Riko ngomong wawa Saiki iso dikebak Margane wes ilang ayune sekar-sekar gending cengkir gading gendinge wong menek munduh kelopo eman yo tamiyo kiring sak mancung dadi
disendalono cicira katiblak ala mas tonggalengan sutra uputana uli ana kabeh do dadi lenga Rajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susah ing ati tamune nang taman blak biangan larene ayu nyenengaken mudar wis lai topik walidayah wis aduh wis reok napa songkel reok ya monggo jenengan Loh, Kak, aku nunut suaramu sing jang penak. bayi heh wong lanang Langsung reok ya ya. Pak reok Lah upama